Sholat iku gerak iku syariat, hakikat, makrifat. Kembali mana? Hakikat, torekot itu mau. Iku nek wis torekoh ora torekot. Torekoh jalan. Wis. Nek torekot iku belajar, lakon, laku, sholat, gerakan. Tapi nek wis torekoh iku mau. Pripun Pak torekoh Pak? Torekoh iku wis neng iling ngawuri apa sing durung pernah dironi. Niku torekoh ya. Jadi kalau urusan barang goib, dewe tanpa urusan barang goib ora rahasia. Nah iku dewe mimpi iku padha karo tulus mati sakjroning urip. Lisane paling Jawa turu tapi sampean melayang rono-rono iku mati sakjroning urip. Mati sakjroning urip. Cuma ana patrap niat. Nggih. Iki semedi mbek jongo ora betah aku mbek turu. Nah, piye jalan turu? Cara Jawa, jempolan dantaran jempolan kudu gandeng. Nyawiji terus kudu ngene. Pripun Pak ngoten nggih? Patrape kudu ngene. Terus bantale kudu dhuwur nekuk supaya ambekane cek ngangsur engko ilang. Sembelane Ilang dhewe ambekane. nggih. Lah iku ndewek melayang ruke. Ruke iku melayang ning keteke isih. Isih ana keteke. Tapi ora ambekan. Ora ngene, tapi ana kejute. Tapi wong panis teko baru ro apa iki bakal ngene. Ninggal sampean takokno apa. Nokono. Nah indro kiloe sampean kono. Sing parek beane. Selame langit pitu. Jaran dhewe ya. Sing parek gedene. Nang Gusti. Terus sak mantune torekoh niku kan hakikat Pak. Terus hakikat niku pripun Pak? Pikiran, niat. Oh niat. Jadi belajar iku tarekat iki belajar, gerak iki padha karo salat iki belajar. Nggih. Sejatine wong iki mau ing kono ana mrintahane Gusti. Apa rukun Islam ana 5? Ada salat zakat iku. Salah sijine sapa wong iso nglakoni. Iki mulai kabejan. Salah sijine tok iki lho ra kakek. Salah suwijine. Apa meneh sing dijaluk iku wirid wong kang suwi. Kan ngono. Nek ngono Islam. Nah iku rintisane iku lho aja kok diganyanyan ngelur Kak. Ucapane iki lho isine apa? Sapa wong kang bisa nglakoni lho kan bakal mulya kehidupane sampai akhir zaman kan zaman kelanggengan ya. Nomor 5 wirid ikan suwe apa itu nomor 4 itu zakat lho tapi mau salah siji nglakoni sing ditekuni iku wis bejo miturut Gudur lho iki cara Islam. Apa meneh 5 nih? Ya iso kabeh dilakoni. Tapi belum tentu. Mlaku. Ning ucapane yo, tapi mlaku nek gak iso. Wangel. Nggih. Mergo lakon iku kanthi tukon. Kanthi tuku. Tapi tukune kanthi lakon. Ora mbek duwe. Ora kok kaya ngono ku mau mulai tak omehi. Aja dukukno terus nek tanpa mbok rubah ora bakal rubah kirem. Iki arep kan tuku terus aku nduk ngene seneng. Nggih. Iku ora Sing katakan tapi ngoten, Pak. rubahane kanthi lakon. Dari dukun wis ngene iku bakal ngene.
sombong kowe. Kowe lho sapa? Kedalam. Umpamane. Nek gak salah, gak bener sing ngomong. Kowe lho sapa? Kowe ngucap iku aku. Mangkana dhewe ora bisa. Aku pokok Allah. Iki dijenar lho. Tapi ora kok aku Gudala ora. Aku pokok Allah. Aku mau bisa karo Allah. Coba cekak-cekak ngono. Aku mau dakwah ndak keliru. Aku mau Allah tok. Lho, Mboten ngaku Allah nggih. ora aku Allah ora. Aku pokok Allah. Aku iki nyebutku Allah. Apa aku mau dakwah ndak keliru. Nah iki teka-teki sing tak jawab iki. Teka-teki apa sing apik terjadi. Lah iki mitos iki dipecahno para pegawan. Para wong lakon. Iki ana sing tepak ana sing ora. Tapi ora sing tepak iku sing nggo buku. Nek buku ku ora iso madekno nek gak wis terjadi iku lho iki terjadi kabeh. Tapi iki kapan gak iso madekno. Tapi perkiraan iku arang iso. Perkiraan lawas glisi tertulis kabeh tapi ono tapi kapan para glisi iki sing bingung niku arang iso sampean kok iso aku mego maksudnya iso nyapur ini takoanku ora sithik leder gedek rono kono ngurul dijak ledek ini jadi jompar campur. Yang gue wis gaduk kan iso lutut. Cuma wis pengalamanku terjadi. Iki masalah iki. Ora terus. Sempit. Muga sing perang sing kono dhisik. Mekah kono perang dhisik pekali. Ya sapa sing wani rono? Kok saged Pak? Kok saged mengalihin? Penyakit iki kok kono terus. Penyakit apa wae mulai ari kok bentu. Takokno wong tuwa-tuwa. Tapi saking Mekah riyen nggih niku. Iya toh, teko kono. Ora kok mego. Dhewe iki ngene nggone penyakit tok kene perang. Perang ku ya mego. Gugat jalur duit ora oleh. Wis kadung duit masuk, aku tak pangan gak ono. Ono perang ora yakin begini wis padha wek kaji iki wong sing percaya ora percaya kaya nang balik duwe kuno-kuno nek keinginane kaya ngono seneng sing jare balik duwe mengko sak 20 tahun sak 30 tahun nang kapan Nggih. Nah iku kok 30 tahun beri maksudnya itu apa yang umur pikiran dunia ini agak nang imajinasi 2 kali lolo gua agar terjadi gua sampai 40 tahun berikut 2 kali lolo apa depan itu 2 kali ya maksudnya kan sanepan Cina Londo karet sak judul coba karet separuh nek gempa berarti kan karet separuh udah ya sana jana pindah kan bumi ini karet separuh Jawa yo niku aku muna niku 40 ndak muksa aku ora mati-mati 40 kasiku umur padha bayar mau saiki aku umur sudah bayar 95 niku kinten-kinten tanah Jawa sing bagian pundi Pak niku sing daerah Pacitan ngarep sampai Surabaya gunung to iku ya ayo pokoknya sampai dulu gunung toh, gunung gempa kabeh toh, gunung tok pakune ta. Karek kanggo nimbang tok sing urip. Leran iki ana waline sing ndung mudal. nggih. Tapi ana sumur sing rahasia durung ditemoni mbone temungurung. Keplerenan. Leren. Malah krungu cara kok ipik bopong sapa sing kodheku jero sumur kono ontok semua iku. Jarene lho sumure, tapi sumure nokal jarene. Apa didandani urung. Ya urung nggon-gonane. Tamleran niku. Iya ana caper kono yo ana. Oh. Yo ana waline.
Dadi dikaitna wali ku maune saiki iki wali se, tapi biyen iku ya wong ngono ku mau. Wong itu lakone. Cuma ana bolone sing dadi kiai sitok ngono wis seh ngono lho. Ana sitok dakwah dulure tata. Iso ketonan ora tat kabeh dulure. Uga sikape lakone padha. Ngurmati dulure. Tapi mawone ya bedidat. Anake wong pinter iku kan bedidat temen. Nggih, terus kapan alim-alim temen. Nah iki tandar iku bedidat rak gurune empuk. Ikon golek iku ora methono. Iku digolek sampai saiki Cagar Budaya. Jenenge paksi. Iku dirahasiano. Di YouTube ya dirahasiano. Wis warisane. Ngono ku keluar kabeh dengan anak-anak itu. Kok kene iki kewalian sing bleteran kene pesarian sing bleteran kene ya ono. Ya urung tangi. Bleteran iku Pak Cino Jawa. Pak Cino mbok Jawa. Oh. Nah, dadi cara kasarane wong duwen begedut taun. Pripun, Pak? Nah, ya ngono-ngono iku mau, nah iku besok iso nyawiji. Iso nyawiji aku nusuk iki. Dadi wong ngene. Nah, carane Jawa iku ngono, ora mati. Ora ono karamae ora. Reinkarnasi nggih. Ya.